sedaya sampun kersa. Terus ngono lho, kurang 100. Lah iya. Ku ana sing urung dicatet. Yo pengen catet-catetan dulu. Yudi. Zero lu 4 5 6 itu kita neh iki berarti itu sudah 5 sapa ya kita neh iki sing dititipi absen rene Peri anu Peri iki Peri jegrek wis Peri nek piro Peri londo ora wong iki ora ta kita pego jare 735 ya kurang no. Oh iki malah 705. Anu kok di 35 ya. 5. Ini sapa ya? Bambang mau sedikit sapa nge? Sing titik-titik. Kondisi orang jadi ini apa mas? Jalan anak-anak ya tak ewangi, aku kancane lho. Iya, saya kasih pakai nomornya saya kasih. Itu genen ya. Oke siap Mas Antan. Mas Antan. Mas Antan, oke persiapkan Mas Antan. Iya. Anjay. Open MC gula.
Sedulur Tawang Penggar hati-hati di jalan Madro dari akan Widus Negondur. Matur suwun sangat panjenengan sedaya sampun kersa tidak memiliki paring berkah donga ingkang katujang dumateng temanten sekalian. Kembali menika keluarga besar terang saking panjenengan Mbah Daryoto, terang saking panjenengan Mbah Daryoto yang badhe joget dipersilakan meneh yo. Ya. Terakhir Mbah Dari iki malah den purete Mas Sebi. Kelas naku. Lek kene ora joget nyapa ta iki. Sing mau meneng ora lek kowe malah pindah lo kacamu mulai ger pindah lokasi iki. Joget ya kene. Heru. Joget lek awak kamera janji ku sik joget iki karo kene. Heru kok joget kok nyawer.